gegarane wong akrami tutu benda tuturupa monggo kok ya terus wis aku to pasti mas aku jek rada suwi sate kok nono ya mong ati pawi ya luput pisan Lamu ki lho berekspresi nembang tuh bebas ngeget kancane luput pisan sikile kena pisan wangga ngapa bu aja ra tok lho bu yen gampang luwe bezo apik to kuwi sak rasa ra tok rada adoh kowe wis setengah badan lho gak sak mas ilang ki lho marai wis pedhot kok ya nangel ya yen nangel ayo angel waduh kan langkung yo bawa apik lho iki masuk gini terus sengkok kosong tan kena tinumbas arta alhamdulillah ya wis lanjut langgame cik to Pak ngene iki wis sak langgame bawa tok mening no ya aku kok wong kok ngene kuwi lho Mas jeneng kula kok ngomong ngene ku ndang piye to Dik Brontos to. Tapi nek panjake Cik Num-num iki aku semangat Mas Arif. Golekane wis sing nom ngene iki to. Enggak aku mesti
Piye? Urung kok wis. Napa? Iso nggawa mulih salah siji panjak iki. Gawanen. Tenang. Kae demung sing nyaron, sing rebab, sing ngebas, sing melodi, sing ngecek-ngecek. Iki apa iki nggo? Iki bagian apa to jane, Iki Mas? apa iki nggo? Suling. Apa tukang foto ge? Kok tukang foto sing mbok tawakan jene mau garwane mbake kae. Sesek model tukang foto wis nampani kowe ra kapan lho. Model wis nampani lho iki ta. Iya ya. Iso koyo patung Semar lho. Mane kok juri. Ora. Aman iki to lah. Pun Mas nggih. Pun monggo lanjut. Dik. Pun, saya ringkas. Dirampungne bar. Bar terus mulai. Ora genti sitoke.
Ni. Piye to piye to piye. Lah jere ngono timbangane. Dawakno to nggone ni kae dawakno.